Lah sing adimu sing kon jumeneng sik. Ya, Mbah. Loro kabeh iki putrane Mas Sun. Heeh. Ayo, nembang apa, Nak? Wah. Golek bibit-bibit ngene iki nek ora dipentaske ndak do wedi. Ya. Adimu jenenge sapa, Teng? Anu, Pak. Jenenge Raras. Raras. Oh, sing disuwun iki mau. Nggih. Oh, Mbak Raras sapa? Pupus. Hah? Raras Pupus Habsari. Ah, Raras Pupus Habsari. Ya. Raras wis ngarani Wirama. Heeh. Pupus kuwi wis ngarani Godhong Gedhang. Habsari iki apa jenenge? Putri Widodari. Heeh. Rupamu padha karo adimu, Teng. Ayo karo adine kok kuwi. Rupane meh padha ora. Sak peranaan to, Pak? Hah? Sak dalan. Oh. Bocah. Nek omong crekap-crekap. Ya wis ben ora. Nembang apa, Nak? Ki mau ana sing nyuwun ki mau mbok kok dadi layange ilang. Iya. Ngenteni. Heeh. Nggih. Hah? Wis dikandani kok ya. Ya, wah ya. Sak peranaan padha ya. Dire kabeh. Ya, dibawani ora, Mbak? Nggih, manut. Nggih, dibawani, men. Eh, pripun jenengan pripun? Ajeng apa ana? Nggih, dibawani mboten apa-apa. Nggih, nggih. Nah. Ya. Kek wis ayo, Manah kang keteman. Persis anakku, asli. Weh, anakmu. Wayang. Lah terus mengke selak. Napa? Selak isuk terus. Oke, ya ya terus. Marang wong kang ayu kuning. Aku pengen ngarep sampean iki suarane padha karo anak kula. Nggih ta? Wah, cuantas. Nembang apa, Gong? Anak kuwi nek nembang meneng wae terus duwe. Terus karo tangane diangkat. Madang. Ramadan. Semaut. Ibumu kita kowe, anak adimu si Raras. Iya.
Mbak Yune jenenge Anting Lambang Sih. Raras Pupus. Hepsari Rimbundia Widodo. Wo. Apa mburine lanang? Nggih kan Raras Pupus Hepsari Rimbundia Widodo. Widodo. Namanipun sinten Mbak? Raras Pupus Hepsari Rimbundia Widodo. Ya ora apa-apa nak. Ya sing penting suarane apik, mangga. Angenteni. Yo, mangga. Aku ngenteni tekamu. Sampret. Oh. Mburi kono ora oke sawah. Ya. Yo. Oh,
mane sapa, Gong? Bob Marley. Ngawur. Kulo tak jahe cangkemmu lho nek omong aton cekep-cekep. Sawae. Pak Mantep. Pepundene awake dhewe Pak Mantep. Oh, ampek mulane. Iya. Ngenteni. Heeh. Melot wana nyamber wisa. Bina-bina saking sambi kala. Kok tadi konco tani? Aku ingin tani Pak Tani. Oh, ngawur lah. Selindro, selindro, selindro.